ninggalan tetangga. Pitulas katutus asine bucu maun sewu sangang atus batang puluh. Pitulas Agustus asine bucu maun sewu sangang atus patang puluh lima. Rambate rata ayo. Rambate rata ayo. Kumandang parang maju nunggal tekad rahayu. Hordega. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi kahirado. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, puji syukur, Nduk, peparinge Gusti sing tanpa wicalanake. Iya. Dina iki nok Desa Wadas Kecamatan Kandangan Kabupaten Temanggung nuju dina Kamis Legi tanggal 17 sasi Sapar. Ya tanggal 22 Agustus tahun 44 aku kowe pepanggihan Kempal Manunggal dados setunggal tebih saking sambe kula nyaket ing Raharja Mulyana. Iya. Munjuk dhateng para sepuh lan para tamu gung mligine para her lan para wasis ana ing leladan Wadas Sangkukuban. Iya. Aku karo kowe tansah ngaturake jazakumul khairon kasira. Matur nuwun sing tanpa upama. Awit rasa kapitalan pidhat pikapitadosanipun dhateng kula sakonco menika putra-putra kandangan kanthi sinung nama Laras Pandhawa Gending Santri. Heeh. Sowane saka ngendi, Mak? Iki sowan saka dusun Tegal Sari Wadas. Tepuk tangan yang meriah buat Tegal Sari Wadas Kandangan. Lah. Sekawit aku tinimbalan pepundenmu panji pun Rama Muntaha karo Bapak Amin Pak Kadus Semawen sing diderekke marang anakmu ya kuwi Pak Ekenok si Yoga. Heeh. Supaya karo melu jurung Amin anggone wilujengan warga kengono ing Desa Wadas sak kelurahan mung donga sekelimeh utawa jurung pamuji muga-muga sak kabeh warga ning Wadas Kandangan Temanggung diparingi lulus raharja kabul kasembatan sedilan panggayuh kang luhur. Amin. Allahumma kaya sing tinutur ngarep muga-muga perangan ning molimo saka madat madon minum main maling ora ana ing Wadas Sakuban paring ayam-ayam tata titi tentrem istiqomah ngibadahipun. Allahumma dene wong ibadah ngono jumbuh lan sanggemanan keyakinane dhewe-dhewe nok lelambaran pasapaing bangsa Pancasila beda agama ora kena sulaya beda penemu ora congkrah padu beda pemanggih ora gawe ringkih nggih napa mboten sedulur. Ya upama le wayangan ki sewengi muput kaya biasa no aku matur nggon muka dimah ki mesti komplit plit-plit. Hane mung aku lekas wis jam 3 liwat no. Ana maning kok dalang kok kon mayang sawise wektu karo tengah jam ki rak ya apa ta iki. Nah aku ora apa-apa malah seneng. Kok sebabe malah seneng? Sing penting bayar lah. Oh, aku omongan sing ora apik kuwi pedoman sing ora prayog. Ya pancen acarane iki panjang werna-werna kabeh kanthi khidmat kanthi lulus mula ora usah kokean matur. Matur nuwun karo kanca Venus Audio tambah ketrima ing masyarakat tambah kundang tambah kuncara. Amin. Ngaturaken sugeng lenggah sugeng pungon aku tak gladhe wanuh karo adi-adi sing padha mara sebe. Maya, selamat sore, sehat, no? Selamat sore, sehat, alhamdulillah. Wong iki nang desamu dhewe ya oleh mundunga dongane desane wis saben dina esuk selamat lan bengi ya. Nggih. Tumuli diaturke tembang ngono wae ora usah nganggo kakian kata-kata. Nggih. Iki lakon apa wayang iki? Limbo. Yo. Angel rembugan karo kowe. Nggih. Niku lak kembaran kula ta? Heeh. Sik ndi? Kowe sing ndi? Sing gedhi. Kowe ngaku kaya iki, nek ra isin ya karepmu. Kowe iki ora kaya iki. Lah sing pundi? Iki lho. Nah, iki lho. Kok ngene iki. Saya sing pinggir kono kae. Nah, niki nah sakniki Tobrut. Tobrut kuwi apa, Nok? Lah, Tasia. Wah. Aku nek sing kata-kata sing kekinian ngono kuwi aku cok ora pati dong, soalnya. Aku nek buka HP iku ora tahu nggo sing gambar sing aeng-aeng ora tahu. Paling yo menggambari Mbah Sugiyono barang iki. Heeh. Mau ana pamundutan saka jero. Ana pamundutan iki nyun prisa karo Pak Muntaha iki apa? Karemane tembang para sepuh luwih dhisik. Nggih, napa niki? Oh, Lestari. Lestari. Ya. Muga-muga argoe mboten. Ya. Nganggo dhisik. Apa aku seneng lagu ki sing mung bangsa ah ku seneng aku nak. Pindo ah pasang. Ngene barang iki seneng aku. Ya, ben oleh kabeh pagelane ya diaturke kanthi. Nika sindene lenggah napa kanthi madeg? Para lenggah. Ngadeg kono kowe nak. Oh, nggih. Wis. Sing nginggil? Ya. Nginggil teratak. Ya ngaten kene, Mbak. Padake aku apa?
Sebenarnya aja tumpang iki sik ya. Oh nggih. Aja tumpang sik. Iki wayang bae kene. Oh nggih. Ya ta. Mana suaranya kandangan? Yeah.
karo tembang Lestari. Lestari sampun muga-muga kegiatan belajar mengajar utamane pendidikan akhlakul karimah ana ing wadah sakuban tansah lestari no. Kaya tembangmu mau. Kanca-kanca sing padha olah seni ya Lestari. Lestari. Muga-muga oleh panjenengku saka Bapak Lurah iki Bapak Yahman. Langate. Oleh pangestune Mbah Kiai Mutasor dalah Bapak Kiai Agus lan sedaya kiai lan para wasis. Kanca-kanca laras Pandhawa nyun pangestu ben sida Lestari anggone budaya. Amin. Upama aku dadi Pak Lurah no ndek anak putu kok do pinter iku tak buat tak tukoki gamelan komplit cara. Ya, mahu. Allahumma amin. Menika putra-putra panjenengan Bapak Lurah. Kula mboten matur Pak Lurah niki kok kula mboten lakon. Kula matur ngoten di setel dadi. Mbah tembungke Mbah. Ya insyaallah kanthi sabar wong kuwi api-api wong kuwi sing sabar. Nggih. Sok ra ya diparingi. Lah kula kurang sabar pripun wong pun jembar. Ora mung jembar jembir nek kowe. Matur sembah nuwun. Kula isine kedangan teng mriki wong kula do kenal kabeh. Iya. Bintang tamu sing siji iki sing urung do kenal tak jeng nganggo diserepeki co. Nganggo diserepek karep ben gladhe panuh. Sak esuk sene sapa ngerti dadi warga kene. Lho. Amin. Lho, amin amin. Heeh. Yo. Kene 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 wong ayo. Selamat sore Cahayu. Selamat sore ya. Mak Licang. Lah lagi. Lusuk tau durung-durung. Lho niku singkatan lho. Singkatan napa? Limbuk Cangik. Limbuk Cangik wong ki urut-urutane nganggo dilungki wong ki tata kraman iki sing tuwa dhisik. Nek Licang ki limbuk sik gek Cangik kuwi ora sopan. Oh terus? Sing sopan kuwi Cang. Cang li. Ha. Cang kuwi dicancang, li iki tegese nganu nemplek. Panjenengan kok saged dongake kula dados wong mriki lho. Lah menak-meneke wong siji mati loro judul telu ngelmu papat derajat lima bondo donya. Kuwi kabeh rak purbaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Saiki sampean saiki legah nang ngendi? Asmane sik sapa coba? Asmane kula Vita Rejep. Lho iki. Kok nganggo Rejep ki wong lahirmu ki? Oh. Ya karang wong biyen ki ya ngono apik nok. Asmane bocah utawa jenenge anak ki dipekke sasine utawa dinane umpama lair ing Ahad ya mesti ngatemin, ngatemo kuwi Ahad. Ngono. Nek kowe lair biyen sasi Rejeb kira-kira ya. Nggih. Rejeb ning Rampung ki ruwah ki urung metu kabeh kowe ki dadi. Kek separo, Pak. Juk lebokke meneh kok. Nyiksa mbokmu kowe kok. Lenggahipun wonten pundi Mbak Vita Rejeb? Wonten pingit, Pak. Ja. Tonggoku ya. Cih. Doakan warga Padas dan sekitarnya. Semoga tambah sukses ya Pak Dalang. Amin. Pak Lurah sampai Pak Lurahnya ke. Mana? Pak Yahman. Oh Pak Yahman. Kang Pundi Pak. Ayo diaturi muka kok Kang Pundi, Kang Pundi. Oh iya Pak Lurah. Mereka. Kersa minggah mboten. Kersa minggah mboten Pak. Oh sampun mau mbok malih. Munggah mboten. Dere kalih kula lho. Ha. Niki Mbak Vita nyuwun dipun unggahi lho Pak. Maksudnya ki munggah ning panggung. Munggah nang panggung ki berkahi, tutur-tutur sembur sekelima. Kersa mboten. Monggo Pak Lurah. Pak Lurah. Nek ra kersa ya aja dipaksa. Mung diaturi pisung-sung bae kagem Pak Lurah dikai kado sing paling terbaik ki apa? Oh nggih, napa nggih, Pak? Apa? Ha nyuwun pirsa Pak Lurah kok tembange apa? Lagunipun menapa, Pak? Iki aku rono oleh ora to? Ha, sing paling apik ya kae lagune. Heeh. Wis dimatur karo Pak Lurah tak karo ngrungokke andan, Nok. Napa? Lintang Asmara sing kersa dhuwit Pak Lurah ngaten. Ya, barandan iki tak sun kanthi andhap asmane kula tak sun minggahipun. Nggih, mirengke andan sekedhak terus minggahke Bapak. Kadhek dicawi serepeke aja ngantek males minggahke Pak Lurah tak tekek kowe.
sing ngamuk gak Pak Lurah kok. Sik nanti antar cilik nak. La haula wala quwata. Naikkan. Langsung kelas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sugeng ngadani sembahyang wajib sholat asar, ingkang saged jamaah matur nuwun ingkang dereng saged jamaah nggih mun farid ngoten nggih. Wong niki wektune mepet, wayang diteruske nggih napa mboten? Ya, ora nganti pokoke engko uman asaran, sing mriksani wayang terus mangke uman asaran. Allahumma yo nganggo diserpeki minggahi panjenengan Rama nek kersa nek ora kersa yo sing penting gek diaturke tembange Lintang Asmara. Monggo minggahi pun Bapak Lurah. Mbak Vita kembali berdiri yo segera kita persembahkan. Lurah teh budi kok mah ayu. Ya mas, sing asanya sang rukun ngati sarat hati bangsa mumpang sopuran duk melayu ya pak diwakili Pak Muntaha niki saestune pun kalau wau request pun Pak Lurah niki nambung kawon tenan suasana Pak Lurah malah mingsel niki njaluk ya diwakili jenengan nggih nunjuk dumateng jasad kawula dere libur wontenipun sugoto ruwatan mriku Lintang Asmara monggo monggo katuran Lintang Asmara kula warahi monggo. Mohon izin, Pak Boro, Pak Kiai, Pak Haji. Mungkin Aryo Tongo sajroning batinku. Lintang Asmara menika angel pitutur ling manis kriyen-kriyen ati sik bos setya kose-kose siap ampun kasoso Pak Dhe yo siang pantoro ratri Bye.
tepuk tangan buat Bapak Muntah. Luar biasa, Pak. Luar biasa le orang genah. Oh, biasa di luar. Tapi di luar sana bukan di sini. Yo nyuwun pangapunten niki tigang dinten tigang dalu sampun wawuk teng mriki habis. Matur nuwun Darma panjenengan. Monggo Mas Sangi. Nggih. Kita kuduraken. Mangkeh kula aturi mriksani rekaman panjenengan wonten niku. Oke, wah, arep dicedhot mawon, Mas. Tetep sae ngaten. Heeh. Wah, kene tak nyengkelik niki. Nduk, mengko dibacut nggon loro. Yono sorating jemang widi wong yen sabar lan narimo diganjar dawa umure suke kadang pawong mitra kinacek tumrap sesama. Wah, suaramu apik, Truk. Suara MC kok ya. Yen nandang loro wong iku gampang gone antuk tombo. Oh, kong iki saiki gelar. Ya karang ya wektune sithik iki dimurai. Wektune ora pati akeh, Co, gek diaturke. Ya mayang ngaturke apa karo warga genging wadas kene. Waktune sarep entek iki nak. Wis. Ninjih. Kae nyun preso karo lenggah kae, lagune apa? Ninjih, mbok pilih wonten pamulutan menika. Napa, Pak? Aku mendongaake muga-muga mbok menawa warga wadah sak kelurahan iki ana sing gek ora sehat oleh berkah sedekah bumi lan oleh berkahe wilujengan dina iki do paringi sehat waras kabeh ilang penyakite. Amin. Heeh. Yo, katur ke tembangan lek neruske laku terus tak dongani terus sah. Gubuk asmara ya kena. Gubuk asmara nipun langsung mawon. Langsung dangdut. Langsung sing marake gelut. Ya so, surak-surak rame-rame. Yo kok.
omongane mburi iki ya ora usah nyinggung sapa-sapa nang desamu kok. Kok dadak aku wae ngerti nek dalange ki ra sugih wedang ngono kok. Ya Allah. Ra apa-apa aku ming mayang sak awan wingine sepengi we kumpat. Niki es. Oh iya iya. Es niki es. Iya. Wis mbok mau wis mbok disiki kowe. Dereng. Kok kaya tilas e rejep. Langung-langu piye ngono iki kok. Ten lho. Ya ora sakit njeber kok Mas. Sedotan iki lho. Jangan kowe kacung meluwer. Yo. Eh tasih mbot. Iya, dajal dipoto wis apik ae. Aku sok senam itu lho Pak Jal. Heeh. Senam sing lepas jepit. Oh iya. Mentale jan dadi koyo serbet. Kae gedhe. Gedhe miring sisan. Ora simetris. Kok iso lho. Aku tak ngroh fotone ya. Oh, enake miring. Jajaran ginjang ayo. Kene ana sing cewek to no. Enjing. Nika Mbak Sri pun wangsul. Ningi lak gawe lagu Sri Minggat nika pun wangsul. Oh iya. Matur nuwun dharma yang luar biasa hebat ing atase Lin Mas perempuan. Semoga menjadi contoh yang baik di sekitar kita. Yo no. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Boten, ora. Sampun dicepakaken kalih Pak Lurah. Cepake apa? Pak Lurah ngene-ngene mau to? Lha nggih. Kae iki ora kok ngrogo arek nyawer kowe iki ora kowe aja kejar penampa. Kagungane Pak Lurah iki nelisip saja. Oh. Benek. HP iki lho. Oh nggih. Oh boten to. Selip iki nganti kaya apa? Ayo.
ugek-ugek saduli tombol medole. Nggih, Pak. Oh, Pak. Ngapa? Teko kowe ngapa? Aku ora teko piye iki wis sampira. Wis sampira iki. Rumangsamu padhake kaya tanggapan biasa. Iki ngono wayang ringkes. Iki wis melampaui batas wis jam 5. Muga-muga tambahi sithik Allahumma. Tak ge ana nggo gawangan kok semono kita. Bendaramu Prabaku Suma diderekake. Goleki mendrane Bathari sing nggo Pak tak dereke Pak tak dereke Pak. Monggo Gus Ndara Bambang. Yowo Semer met turun pun darmane Kyai sami-sami. Lae lae. Semu bange wangaruna kadene traning uga rapuh nyanyi sedana apa kakang mbok kowe iki kenang apa calon klironan saku tak nongkine wis sing bangku aku tansah mangayu bagya karo kang mbok Bathari Sri heeh ono rumono maning kok kena mutilasi. Yang karang barang ngamuh ora apa-apa. Nyanyi sedono, aku karo kowe oncat saka tanah Jawa. Ora krana duka ning bakal ngelingake marang anak putu ing tanah Jawa kabeh. Dewi Sri lan sedono menungko dewaning tentreman ya yayi, ya dewaning Raja Brana. Katentremaning pangeran, kaberkahaning pangeran bakal dicabut. Yen to mustika retna kuwi oncet, mustika kuwi apa? Mustika iku tegese makutha, retna iku wadon. Endi-endi ana desa lan negara kok wong wadon wis ora kenceng susilane, mongko mahyuning katentreman bakal oncet. Bisa bali meneh yen para trubusan tegese kanoman cancut taliwanda bali marang marganing kautaman Yayu Sadana. Thank you.
ana bocah enom tekan papan kene sapa sing nuduh ki dalanmu tekan kene bocah bagus. Iyi sembah bekti kunjuk sandhaping pepada pukulun. Pukulun Bathari Sriwang Sadana. Kok kowe ngerti marang bebisik ulun kita iku sapa bocah bagus? Kula putra Madukara kula pun Bambang Prabawasuma. Saged sowan paduka awit tut wingking dhateng iguh pratilipun Wa Semar Badranaya. Lah tobat, tobat. Yen ngono kowe anak Pandhawa. Tekamu kan papan kene sedya kang kadiparan aku tak njaluk ngerti. Kula nyuwun paduka kundur wangsul wonten ing gedhong Padjimatan Tanah Jawi. Awit sedaya kaneman sampun nikel keng kawaskitan. Prihatos menawi mboten tinengganan paduka kekalih. Ana pitukone Prabu Kusuma. Aku tak mundut mriksa apa dasare adil lan bener kanggo murba masesa ing bebrayan agung saenteng ing Nusmantara. Aduh kepareng munjuk pukulun tata reharjaning praja tias adil bagya mulya menika dados tujuan sedya panggayuh ingkang luhur. Saranane kudu kepiye? Kedah mawi sarasan ijol panemu kanthi musyawarah ingkang khidmat manunggaling kawula kelawan Gusti Gusti maring kawula. Bisane wong adil kudu sarasane ijol panemu musyawarah. Kapan wong ki musyawarah? Menawi sedaya sampun panggih ing guyub rukun lan kamanunggalan, saranane bisa manunggal kedah nikelke ing jiwa kamanungsan. Bisane wong ki sadar diri yen to manungsa iku iman dumunung marang Kang Maha Kawasa. Kedahan jiwa marang ngesti ning panembah. Mila ingkang saking menika cekak gampilipun kula badhe babar sujatining panca sing aku bali marang kowe Prabu Kusuma. Lah gedhong Padjimatan Negara Panjang Kripik ana maling sapa sing dusta Dewi Bathari Sadha Pawongso nyanyi Bathara Sadana apa kakang mbok ayuh. Jebul saiki wong tanah Jawa wis bakal ngesti marang Pancasila sayekti. Aku karo kowe supaya kundur. Tandhane yen ana udan rimis wis ana gandha kang arum gandane. Mongko Bathari Sadana wis kundur ing tanah Jawa, berkahono marang anak putu kabeh. Kang saka iku ayuh aja nganti kesuwen dene Prabu Merak Kasimpir lan Prabu Kusmi wong apik ketemu wong apik temune mung bakal dadi lan tambah apik kula dherekake. Ayo Kakang Mbok Dewi Sri. Sangarajana asmanira kamanungsan asmanira kamanungsan ladalah kowe wong bagus ngaku aja mati tanpa aran kowe manjing duratmu kok dadi maling nang Panjang Kripik kowe sapa nyatane saka tekamu Bathari Sri sing lenggahane Panjang Kripik saiki wis Linggar saiki kundur nang palenggan sekawit yo. Yen kowe takon karo aku anak Madukara aku Bambang Prabu Kusuma. Sapa?
aku Bambang Prabu Kusuma sedhi aku mung golek katentremaning praja ing tanah Nuswana. Ah, kowe mantuku Prabu Kusuma. Kanjeng Rama ora gigi mongso. Aja keguyon, aja kegabah. Durung terus ampun ndut mantu karo wong sing ora cetha jlutur. Eh, Prabu Kusuma. Kowe kena nerusake dadi mantune Sudarmaku ing Panjang Grebek ora kepara mung adiku sing Ataswati sing tak pasrahake. Nanging negara Panjang Grebek dadi kuwasane wong Pandhawa. Yen kowe bisa mateni Ataswara, mangko tak sembadani kekudanganku katon. Dalaman iki ajimu yo, Ger. Yata larut saking kudra saka rukula yen tan moto sang Sri latalata swara mendha murkamu yen ora kena tak gawe becik tandingmu dudu sapa sepaning bapa. Wah, wong tuwa ora kena digawe apik mati dening aku jangkep. Kanjeng langit kalap-kalap katon linusang yang mewe kandrung kocat nali kosmono namung nesu duko yayang sinip sang Prabu merak kasvimpir awet ingkang putra murang toto gigit sung penawit sirno margolayu Raden Ataswa. Yang manggeluk mangruk mining cakraniro Prabu merak kasimpir. Ah, kowe sapa? Aku Prabu Kresna Rasudi. Kresna ku asedan kok luwak digo migato. Lho, aku Prabu Kresna. Kowe Kresna gaweane mbane megawi katono. Arep-arep bukan kok Kresna plastik. Jagadewa Bathara. Ya aku nata Ndrati Sri Bathara Kresna. Nika wau sinten Sang Wisnu? Kayu Kresna Karang Malang kaya ngono kae. Bejajiya temen Kresna kan. Ngene kok gawe jimat.
kula nderek Sang Wisnu Bathara dewa welas karo kita. Mergo kowe iso mbedakke barang ala lan barang luput, najan to kuwi anak ning mbok pateni, mbok singkirke mergo anak mamah kendali. Godane donya sing paling abot pancen siji bondo loro anak, mula matur nuwun. Kowe manunggal kelawan para Pandhawa. Ayo lek doa lah ndak ora umanasaran, mergo iki wis jam 5. Ora kepo rubuh-rubuh gedang do ngasak-asaran ya, Jo. Muga-muga oleh berkah merti desa widodo lestari, lamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, gun tansah paring pengayoman, kabul kasembadan, wadah sak kukuban tansah makmur, rejo-rejeh, istiqomah ibadah. Sing do ditanggap laras pendawa sak kru, paringi ketrimo kuncoro hanjayeng bawono. Kawengkulan agung ulan agung terus mekamatkan Durgayu negeriku NKRI harga. Shalawat ala Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.